Mas Haji kayak kadang pita ya saudara nih kucu deh gudak kok mbak gudak kok apa boleh emang alam nak weh, alam antar dinggo aman kok gak kena mencaleo ngisor hei, ngetoro ngedi bi iso mentul liwan. Piye? Iso mentul munggah neh.
Dene narapi itu rapi ya. Wis wae wae teluk, Pak. Ngeten-ngeten iki kadang nek itu nganu, Pak. Bunyine. Dudukne 1 kilo. Langsung pusat iki. Pusat. Wah, gajine kengok tani iki. Enak, Mas. Enak. Enak. Kondang niku. Kondang berarti. Ini gas warna. Nanan ya. Kemro podo. Omong karo gak sing madoni. Kok gas warna. Ora kelo ke podo ora ya. Gas warna. Ra
gue kan sih. Kita tetap gue iki yo. Tengko kan tak terlalu kengko. Abdul lah kengko.
kurang sithik lho. Kene iki lho. Jojone, Mbah. Gadah grasi gak sing, Mbah. Omoni lho. Goling ge, yo. Kok iki gajiku gak usah mudun. Ayo goling, guys. Yo. Gak ambruk boleh. Ada apakah ini? Gak ambruk bos, gak ambruk. Iya, bos, iki bos. Kalem. Alhamdulillah. Wah, tengah-tengah nombah punjere. Tengah-tengah itu Mas, kita enggak melenduk lagi, ya. Wah. Kandani kok ana cerita nang iki. Oh, ini le, tenan. Kandani kok. Sitik. Ya, Mas. Aman. Enggak apa-apa. Malah kalem. Ora apa-apa kuwi, gak enggak pecah. Ora tor ora jero kok. Iki rapine yo mriki niki. Rasa dirapekne. Wi requestane mbake mau ora sekon aja ngrapekne. Jebul sithik, Bu. Enggak apa-apa iki. Enggak apa-apa, Mbak. Oh yo bener kok kene. Heeh. Yo kuwi nggon pentuk kuwi yo mong kae. Nek pun jero mau kae. Ibu. Halo. Ini tapi ini nggih kentenge niki, Bu. Kurang ini sih, Pak.
gajine kayak se. Ini ora, Pak. Ngene to. Ora ya kono. Cuma tau aku ini. Wes.
gereng. Sawat. Lah aku masa nyoteng bokonge bos ya perkewo aku. Orang masuk arungin ngen punya ngetok. Lebi. Rapi lurus ngono. Oh raseni. Kowe karemu. Iya alami kok. Iya alami. Itu ini lo ngarep bos ini ngiris yang ini. Ini kan enak jebebe enak kupingnya lah. Ngono, ngono Pak. Ora. Enek kupinge Mas iki gore manut bose. Bose sing puasa iki manut ngene iki garing rarat ngono. Dadi kan aku kuwi bebek. Oke, bolo. Rampung bolo. Rampung bolo mulai. Nih, iki nggo bakaran iki, Pak. Heeh. Areng. Mulai ento. Oh, menteng-menteng.